Menurut para ilmuwan, para kedokteran, bukan agamawan, al-aqlu salim fil jismis salim. Akal sehat terletak pada badan yang sehat, min sana impoi komporisonijen. Nah, badan yang sehat itu syahwati gede, kuat, syahwati gede. Wong sing syahwati gede niku sehat. Mulane kados aku kon cerdas. Makanya konsepnya ben cerdas niku biasai 4 sehat 5 sempurna. Ben cerdas. Tapi tiang cerdas 4 sehat 5 sempurna ini karena syahwatnya kuat, ketika tidak bisa memanage pada syahwat itu sendiri, malah justru terjerumus di dalam jurang hitam. Itu bahaya dengan korupsi dan lain sebagainya. Itu maklane sing tiang korupsi itu kudu sing cerdas. Sing bodoh-bodoh ora enak sing korupsi. Ora iso, ora jalani, ora iso aneh. Orang yang mencuri kayu di satu hutan itu sing cerdas. Emang bodoh wajib siji itu tok. Mulai kena penjara. Ada sing dodol sak hutan itu malah aman, cerdas. Orang itu ketika syahwatnya kuat, cerdas. Kenapa? Wong itu ada kepinginan mikir bagaimana mendapatkan apa yang diinginkan. Niku. Makanya Sayyidina Umar itu orang cerdas. Imam Nawawi niku nggih seorang yang cerdas. Dan Imam Nawawi niku kalau ada kemiskinan apapun dalam masalah, niku kumpul kali bojone. Mari kumpul padang bisa menemukan jawaban. Niku tenan iki. Sahabat itu ketika dituntut kali sahabat itu pikirannya betul sakit padang. Sayyidina Umar gimana? Sayyidina Umar niku ketika dilarang untuk makan dihalang kali bengi kuat. Dengan tidak kuat itu akhirnya ora kuat kempet. Sadurunge bengi malam bulan Ramadan ora kuat kempet, akhirnya terjerumus ngumpuli bojo. Tapi konsisten mengaku kesalahannya, lapor kepada Rasulullah. Setelahnya matur datang di Nabi kalau dia itu terjerumus keblowok pada istrinya. Akhirnya kali Gusti Allah mungkin dalam salah satu tiga perkara yang diberikan oleh gara-gara Sayyidina Umar, akhirnya hukum menjadi murah. Terus akhirnya didhawuhi kali Gusti Allah, ukhillalakum lailatas siyamil rafatsu ila nisaikum. Ora apa-apa awakmu rafas nang bojomu. Rafas niku nggih betul salah terjemah nggih ya. Nang bojo. Mergo apa guna libasul lakum. Wong wedok niku tombo ademe wong lanang. Lha terjemah kan ngoten ya. Libas kan kembul tombo adem. Wa antum libasul lahun. Wong lanang ya tombo ademe wong wedok. Lah nek wong lanang utawa wedok ketemu ngoten tok niku pun anget. Pak Rohim Wilayani guyune pengalaman banget itu. Walaupun dalam keadaan dingin itu dicekel wis anget. Niku lho, niku manane lipas ngoten iki. Lah, mboten sami kali angete kemul mboten sami ya. Mboten sami. Ayo Pak Ji rasa ngene wis pensiun jan. Lagi to. Wis pensiun. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mulane digambarno lipas itu nanti lah kita bicara tafsir macam-macam kayak ini. Di antaranya lipas itu ya wong wedok ya kudu iso ngemuli wong lanang, artinya harus bisa menutupi kesalahan-kesalahan wong lanang. Aja sampai ngetokno kesalahan wong lanang, malah justru kalau salah tutupono. Aja malah goleki. Lah wong wedok nggih ngoten kudu nutupi
kesalahane wong wedok jeneng kemul menutupi ngoten. Di antarane ngoten. Masih banyak kayak kita kaji. Unna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alimallahu an ankum kuntum tahtanun. Gusti Allah ngerti lek kowe iku bakal cidra gak mampu untuk menahan kumpul karo bojomu, ngerti Gusti Allah. Mulane apa yang dilakukan Sayyidina Umar itu, Gusti Allah wis ngerti kalau Sayyidina Umar itu akan terjerumus kaya ora penak enten yo. Akan khianat ya ora penak. Tahtanun diterjemah jadi khianat tapi kok yo kurang sopan gitu. Yes, akan melakukan nang bojone niku benar. Dadi mboten komitmen kali kali larangan. Yaitu yang dilarang baik di siang dan malam. Tapi alimallahu anakum kuntum tahtanun. Tapi wa ta'ala alaikum. Wah niki itu menunjukkan bahwa Sayyidina Umar kekasihnya Allah. Nah, kayak kulonan panjenengan maksiat bagaimanapun diterima enggak masih spekulasi belum ngerti. Tapi Sayyidina Umar langsung ditegaskan karo ayat Al-Qur'an wa ta'ala alaikum. Gusti Allah terima tobat. Lalu diterima tobatnya Gusti Allah berjanji innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Berarti Sayyidina Umar kekasihnya Allah. Karena diterima tobatnya. Wa ta'alaikum wa afa'ankum. Dan di semua jantung enak wis diterima tobatnya awake tobat yo mesti diterima gak jelas. Gak enak dalil sing nerangno tobatnya kae diterima gak enak. Sayyidina Umar pun Al-Qur'an tegas. Wa afa'ankum. Lan Gusti Allah pun ngerbur. Afa dengan ghafar itu beda. Ghafar afa niku ngilangi, dilebur, dibusek. Lek ghafar niku ditutup. Istilah ini ku lek ghafar niku setipu zaman saniki. Lek afa niku setipu zaman biyen. Zaman biyen nulis keliru kan diilangi pancene. Kadang karo idu, kadang karo karet, kadang karo diilangi. Nah ini lho sing afa. Berarti hilang pancen hilang. Lek ghafaro setipu saniki. Karena keliru terus setipu ditutupi kali. Setipu lagi itu lek cara jabaraken penake ngoten ngene. Dadi lek afa niku setipu zaman biyen. Lek ghafaro setipu zaman saiki. Tapi dijelaskan kayak ngeten gak semuanya orang paham. Nek gak tahu dadi wong biyen, caca sak niki orang mosok to lho. Nggih sih kan Ibu. Setipu karet. Petelok mesti dhuwure nek karet. Grek kanggo keliru ki ya kosong. Astagfirullahaladzim. Tapi nostalgia. Nostalgia paling nyenengno. Harus sekolah terus bukunya dikai napa niku rami butuh Jepang di kantor. Ora nek tas kaya saiki mboten enten ya. Kresek ya ora enek. Wis niku. Wa fa'angkum wa ta'alaikum wa fa'angkum fal ana mulai saiki. Ya dari Allah. Basyiruhunna sekarang. Basyiruhunna iku kelon-kelonono ngoten lho. Kelon-kelonono bojomu wis ngoten di maknani secara kasar ngoten wis kelon-kelonono bojomu. Fal ana basyiruhunna. Tapi wabtahu ma kataballahu lakum yang golek sing di pertokno karo Gusti Allah, aja ngawur. Wabtahu ma kataballahu wa kulu wis mangan-mangan saiki. Wasrabu ngumbi-ngumbi yo. Iku waktu malam niku. Dadi saiki malam iki kelon-kelono bojomu mangano ngombe yo. Hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr sampai metune fajar. Lah imsak dos pundi? Ini sampai mboten pareng imsak kon nyeker. Imsak niku ngeten lho nggih, Pak. Dados asline niku waktu subuh kurang 5 menit. Lek cara
falak cara hitungan. Waktu subuh kira 5 menit. Terus dikacai 10 menit. Jadi saat imsak niku kudu 10 terus karena jenenge jam niku mboten wonten sing persis mboten bener. Bangga kadang ada 3 menit, kecil 2 menit kadang niku bangga. Nah niki. Mbak ojo bola sing imsak diurung mesti kalau imsak niku kacak berang menit kadang-kadang yo keliru kan. Atau lek ngitung barang ngeten kadang-kadang keliru. Mulane di keisetan gur 5 menit subuhe. Terus untuk subuh, lah iku 9 menit mesti subuh misalkan ojo dhisik ya lek subuh. Di keisetan 5 menit. Mulane dadine 10 menit. 10 menit niku sing 5 menit setan malam. Sing 5 menit setan subuh. Mulane sak oleh mangan niku benar. Wah, waktu sak niku. Nah, cuma wis dipareni ngoten mawon. Wis gawe ngati-ngati. Lah pas waduh wis imsak ya ora apa-apa iku sing durung subuh ngoten pas mangan lho iku mangan wis ya prenono wis imsak ngoten mawon. Ten Quran iku namung 3 niku tok. Lah terus ditambahi ten hadis man taqayya man qa'a alaisa alai qada'un wa man taqayya alil qada' rawal Bukhari. Tiyang sing muntah tanpa sengaja niku gak wajib qada, sing berusaha muntah niku wajib qada, berarti 4. Ten Quran 3 dan hadis 1. Masalah niat niku mboten ten Quran, ten hadis. La siyama liman lam yubayyit an-niyat. Hadis Bukhari riwayat saking Anas. Sikola la siyama liman lam yubayyit an-niyat niki cara Imam Syafi'i maknane ora sah poso lek ora di indepno niat, berarti mulane mulai maghrib wis oleh niat. Mengko lek sampean gak niat kok poso terus niku tetep kongkon nerusno sampai maghrib tapi wajib qadha menurut Imam Syafi'i. Lajeng hal ini juga senajan dengan Imam Malik setuju dengan mazhab jam'un. Jam'un itu mengkompromikan 2 dalil. Dalam satu hadis Kanjeng Nabi niku wekdal tapi betul Ramadan isu-isu datang Dewi Aisyah. Atur ya Aisyah, ya aku mero lain dak sedang. Sama duwe sarapan pagi ora. Terus Dewi Aisyah jawab, wallahi maafi tidak ya Rasul betul-betul sarapan. Jadi jajal panjenengan gak nemu panganan tahu enggak sedinone. Enggak tahu. Kanjeng Nabi niku biasa ngoten niku, mboten dahar niku biasa. Mulane Kanjeng Nabi niku wareg sedina, luwih sedina. Nah, kaya ngoten. Sampai kali Gusti Allah dipun janji, wis Muhammad walaupun tok kabeh niku kenikmatan di dunia akan mengurangi nikmati akhirat, untuk spesialis awakmu gak tak kurangi nikmati, orang kurangi nikmati ten akhirat. Lek awakmu karep jurang di Mekah kita kebeki emas karo perak untuk kamu. Kanjeng Nabi mboten purun. Mboten Gusti kula milih jutu yauman sabutu yauman. Kepinginan niku sing wareg sedina, luwih sedina, supaya lek wareg niku syukur, luwih niku iso ngrasakno nikmate wong wareg. Engko lek wareg terus gak iso ngrasakno nikmat. Ora roh sangsarane wong fakir miskin. Iki antarane. Lah, ketika Kanjeng Nabi matur ngoten, Dewi Aisyah matur mboten gak ada pangan, gak ada haram, Kanjeng Nabi dawuh, ini shaim, yo aku tak poso. Nah, berarti Kanjeng Nabi niate waktu pagi. Niki angsal niat waktu pagi. Nah, dari 2 hadis yang bertentangan, yang ketoke bertentangan,
Hadis Anas la syama liman lam yubayyit an-niyat gak ora diposo lek ora niat di waktu bengi, tapi sementara kalau Dewi Aisyah Kanjeng Nabi niat poso di waktu pagi. Niku lek cara Imam Syafi'i, menurut Imam Malik, juga Imam Ahmad niku dipun jampun dikompromikan, dihamelkan, dimaknani bedo. Untuk sing Kanjeng Nabi tanglet daharan terus akhirnya niat poso pagi niku poso sunat. Lane poso sunat niku panjenengan angsal pagi-pagi niat poso tapi durung sarapan. Mari sarapan niat poso. Mari sarapan niat poso itu anak kula pun biasa sing cilik poso tapi terus sarapan iki masalah minta cilik ya. Nah, untuk hadis rahasia kalimat lagi bayit niat niku dikemalaken kalian atau dimaknani dengan poso wajib. Beda kali Abu Hanifah dawaken rahasia kalimat lagi bayit niat niku dilarikan pada poso-poso sing menjadi tanggungan, tapi tidak tertentu harinya. Kayak nazar, kayak kafaroh, kayak macam itu. Kalau sudah tertentu, pancen disunat poso, diwajib poso, ora usah niat waktu malam. Oleh karenanya pagi sakit masuk Ramadan melani kapan-kapan panjenengan lali waktu bengi ora niat, taklito dadi Abu Hanifah niat waktu pagi. Lajeng menurut Imam Syafi'i di dalam hadis rahasia maliman nami bayit niat orang yang poso bagi wong sing gak nginepaken niat niku harus dilakukan setiap malam, setiap satu hari satu di waktu malam, setiap satu hari satu niatan, setiap hari satu niatan. Kenapa? Karena poso niku bukan gandeng. Sak dina ya poso satu ibadah, sedina ya poso satu ibadah, sedina ya satu ibadah. Nanti setiap satu ibadah diniati satu. Lek cara Imam Malik boten. Cara Imam Malik niku faman syahida minkum syaraf fal yasumhu. Kalau sedang mutakal kon poso, niki poso niku saulan penuh. Saulan penuh poso Ramadan niku satu paket. Nanti saum Ramadan, poso Ramadan berarti satu Ramadan satu paket. Oleh karenanya pokoknya di awal niku pun niat nglakoni poso Ramadan full ya wis cukup. Jamak nggih. Ya ora dijamak yo. Niat sak poso Ramadan penuh ngoten tok punan. Wis sak Ramadan kan sesuk ya Ramadan selama bulan Ramadan ya wis cukup. Niate di awal tok. Oleh karenanya cara Imam Syafi'i cara kuno-kuno biyen niku senajan lek niat panggah lafate melok Imam Syafi'i nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhani hadhi sanati fardhon lillahi ta'ala. Ora ramadhana hadhi sanati bener ramadhani hadhi sanati rono lafat ghairul munsharif niku lek dimudhofno malih dadi munsharif. Malah jadi jere pakai kasroh wajuro bil fathi malam yang sorif malam yuduf au yakub badal sorif. Nah tapi cok Ramadan iya mboten bener tapi ora dosa ngono ora dosa ngono kurang jadi tutup pengarap mau keliru yo biasa wong Indonesia memang seperti apa itu namanya maca cangaan ya gitu biasa ngoten niku pun biasa. Nah, keliru niku enggak bermasalah. Wis lek wong kuno niku lek nerjemah di awal Ramadan niku niat ingsun poso nganti tutup
bulan Ramadan ing dalam dina sisih kanthi tutup bulan suci Ramadan. Saulan Ramadan. Jika nganti tutup saulan Ramadan. Kula sing dadi warai bapak kula sing ini ngoten. Ini nganti tutup ulan Ramadan ini. Perdu krana Allah taala gitu lan ini. Nah niku kapan-kapan panjenengan wis niat di awal Ramadan nganti tutup umpama lali ora niat niku pun ora wajib qada menurut Imam Malik. Apa maneh wis dinyati ngono terus lali terus pagine niat menurut Imam Malik, menurut Imam Hanafi wis ora wajib qada, tapi disunatno qada merga menurut Imam Syafi'i boten cekap. Dikira cekap, boten niku masalah niat. Saged paham? Wis. Lajeng di dalam Al-Qur'an diwajibaken dilarang niku wonten telu. Niku namung basyiruhunna bahasa basyiruhunna niku kelon. Lah jima niku bukan hanya jima tapi terus untuk fuqaha. Nah, fuqaha wong ngalim fikih ayat itu isyarah. Arti tidak hanya jima mawon tapi yang senyawa dengan jima. Yang senyawa dengan jima. Karena apa? Mergo nuruti nafsu lazat. Lah lazat itu padha wae ngoten. Biasa nyebutaken itlaqul juz iradatul kul menjadi sebagian, tapi yang dimaksudkan adalah keseluruhan. Ini padha kalih ayat Quran wa antajma'u bainal ukhtain, kalau mengumpulkan di antara dua saudari, tapi yo dekate yo dua saudari karo BBE, dua sari karo dulure bapak niku gak oleh. Jadi aweden karo BBE utawa karo ponakane niku mboten bareng bapak ponakan bapak terus kaliyan embok. Tapi fikih yo pokok wong wedok sing wong loro umpama siji lanang siji wedok ora oleh kawin karena nasab utawa musyawarah, iku gak oleh dikumpulno. Lah napa Al-Qur'an kok dibutaken bainal ukhtain tok, biasae sing menjadi ceran, sing menjadi getun, sing menjadi disir kan ya wong kakak karo adik, karo mbah kan ora biasa ndeleng neh. Wis. Lah teng niki ngoten semestine biasa jima teng niku lha pun senyawa ya termasuk rabi karo tangani. Rabi karo pupu. Utawa apa niku jenenge ora sampai nikune tapi rabi tangan karo tangan ini grembet-grembet itu akhirnya ya. Nah, mereka napa wong terus parokim niku ketemu tok niku pun. Lho niku sing akhire batalaken ngoten lho niki. Senyawa. Jima dan senyawa. Lek sampai keluar mboten nggih mboten. Lek salaman karo bojone tok niki mboten, tapi salaman sing sampai terjadi keluar mani niku nggih senyawa dengan jima. Karena metu mani niku kenikmatane padha kali jima ngoten. Kedua, makan dan minum. Ya senyawa dengan makan dan minum. Lu apa yang senyawa dengan makan dan minum? Rokokan. Rokokan barang niku termasuk memasukkan benda padat pada bolongan dalam sing terus tadi tembus seperti irum ini terus sageden tenggorokan sageden weteng kuping saged terus apa niku jenenge cangkem yo mesti niku niku itu dalam asline kok mburi bareng iki terus ngeten ora terus ora iso metu to wong metune mlebune kok cangkem metune kok kono dadi kan terus. Nah cuman apakah disyaratkan bolongan itu mampu untuk merubah makanan? Ini ada khilafiyah.
Sing hati-hati, sing cara jemur tidak disyaratkan mampu untuk menggerus, mampu untuk menggiling. Nah, tidak senajan gak mampu menggiling gak apa-apa. Lek enak sing ngarani pokok lek mampu menggiling, lek gak mampu menggiling gak lek diirungi ora mampu menggiling. Nah, dileboro iki kan mboten mampu menggiling. Menggiling niku ngeremukno niku lho, merubah apa? Bentuk apa sifat apa yang giling niku lho sing merubah makanan. Hidah itu niku mukhilu hidah merubah makanan sing asale makanan mari dadi barang niku jenenge hidah niku khilafiyah tapi sing apik wis pokoke walaupun gak mampu walaupun bolongan niku gak mampu termasuk kuping irung niku termasuk batalaken. Lah sing batalaken kaya irung niku lek sampai mlebu dateng di atas jalur irung. Nah, lek nang antok mriki mboten krana di jalur irung loro niki irung niku ana bolongan loro. Di jalur irung mriki terus karo ning jero, ning dhuwur. Nah, oleh karenanya kaya dene sekarang swab. Lek nang cangkem niku sampai makhraje kha. Mulane lek kaya swab niku mboten sampai dilebokno mek entil-entil tok ngoten. Ora apa-apa. Antigen niku irung yo ora dilebokno nggih. Janur irung mboten. Kula pengenane nggih antigen yo mboten tampun. Berarti mboten batalaken umpama antigen swab. Jenengan kan enggak ngerti swab ya, Jas? Enggak ngerti, ora tau diswab, Pak. Nah, kajenge lunga niku diswab dulu. Lek lunga itu antigen. Lah niki lek panjenengan kate naik kereta api, naik pesawat ora antigen ora oleh. Nah, mulane luwet muatan iki niku kudu antigen dhisik. Lah antigen niku bayare 250. 200 ya 250. Nggih. Nduk. Nah, senggruk niku wonten daya apa tuh ain mboten. Nek wonten ain niku wonten anu barang sing mboten pareng. Tapi lek gur gas mboten tok mboten napa-napa. Nah, nanti biasanya wonten ngene. Aine wong iso jemet to niku. Lek dianu sret lan jemet to niku. Nah niku mungkin batalaken. Nah terus vaksin, ini pun wonten sing disuntik vaksin. Kenapa bener? Lho kok ora wani. Nggih kita taat pemerintah satu di samping ngoten kedua nggih tadawi niku hukume sunat. Nah kita berobat karena dalam keadaan semacam ini yuk kita jogo-jogo. Tapi tadawi ini di dalam hal niki mboten sampai ngolehno barang haram, tapi memperbolehkan barang yang meninggalkan kewajiban. Karena bukan penyembuhan, tapi dalam rangka menghindar penyakit. Seperti hanya kita dalam pergian, khawatir loro akhirnya boleh puasa, boleh gak puasa. Jadi pelanggaran ini berobat niku kalau memang khawatir kehilangan nyawa, penyembuhan niku memperbolehkan barang halal menjadi halal seperti dawuh Allah pamangkana minkum maridun aw bi azam birrasih fa fidyatum min syiyamin aw shadaqatin aw nusuk. Ketika dia niku gatelen mloro utawa gatelen min azam birrasih niku gatelen sirai gatel. Gak kuat niki boleh melanggar perkara yang diharamkan pada orang ihram sing asale niku dilarang untuk nyukur rambut tapi oleh nyukur rambut.
fidyah, tapi cuma wajib bayar fidyah. Tapi kalau memang khawatir sakit, khawatir terjadinya penyakit, tapi bukan untuk penyembuhan, niku hanya memperbolehkan ninggal kewajiban. Pamangkana minkum maridun au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Oleh poso, oleh gak poso. Berarti ninggalkan kewajiban. Kecuali kalau memang perkara sing dikhawatirkan itu tahakkuk utawa dzon qawi ulafatudzon itu boleh sampai ninggalno sampai nglakoni perkara haram. Nah, vaksin apa haram? Mboten. Vaksin itu apa kandung babi? Mboten. Batal poso? Mboten. Karena vaksin itu tidak masuk pada jalan terus. Vaksin itu iki. Kalau mantu divaksin ya disuntik iki di leporo dan lengan niki lho niki. Coba. Sakit apa? Mboten ya wis dintuk sembut lho lara sembut. Sampeyan nanti suntik mboten? Terus sampe wagen. Ya te bapake sing gedhe. Mboten. Kula pun divaksin to ya. Mboten napa-napa. Nggih jaga-jaga. Dadi tengriku menggunakan ya biasa ya ora enak utang wedi sapa sing ngedeni kalbu gede kok. Ya lek pakai di TV ngono dicedekno. Syutingane mari dadi gede nyamuk ya. Gede to ya. Padahal nyamuk kan cilik tapi nang TV kan toh. Gede mengko cilik kaya biasa ya gak ketok. Boten sakit. Wah, kok malah jadi efek samping gak akan boten. Boten apa-apa, boten apa-apa. Cuman efeknya niku mantun biasai. Nek keluar niku mantun divaksin niku terus rada ngantuk. Ya biasa nek obat rada ngantuk kalau kepengin mangan. Niku sedina niku wah iki blae niki lemu lagi nih. Tapi masih sedina sesuk ya pun waras. Nah, terus apa? Najis? Enggak najis kecuali mazhabnya MUI. Boh ada apa itu? Ada apa? Kalau bersama saya berhari-hari niku wonten PP bahas masalah niku. Jadi ngeten vaksin niku vaksin Sinovac. Tapi jatane Mas Aidi punya Sinovac bentar saya benar. Bener apa-apa. AstraZeneca niku nek menurut MUI najis tapi oleh krana darurat. Nah, niku buat kajian PB, kajian PW dan sebagainya suci. Ngeten lho. AstraZeneca niku perusahaan obat. Perusahaan membeli sel X293. Nah, sel niku kaya jamur ana bakteri virus. Nah, bakteri itu dibeli dari sebuah perusahaan. Lah sel apa niki sel niki sing dituku AstraZeneca niki terus diproses dengan air 2000 liter dikembangkan terus akhirnya mereka jadi berkembang cukup tidak dikembangkan menjadi banyak jamur itu kan dia dikembangkan ada jadi kakak kata lah kalau ini. Nah, ini pun suci pun dipersiapkan oleh air 2000 liter. Nah, dan ini tidak mengandung hewan. Ora enek hewan belas khusus nabati. Nabati ini khusus tanduran-tanduran. Ini semua hewan disuntik, sapa hewan disuntik orang ini. Betul enten. Cuman sel X293 niki yang dijual, dibeli dari pabrik. Lah dari pabriknya itu bagaimana? Nah, tengriki
dibuat dari jamur. Untuk melepaskan jamur, ngetokno jamur niku menggunakan tripsin babi, tangkeras babi. Yo dengan bahan-bahan tangkeras babi itu untuk mengeluarkan jamur. Kayak jamur teletong ngetokno jamur iki. Lha panjenengan nandur pelem ya karo teletong ngoten niku lho. Nah, terus cukul bakteri. Nah, berarti jamur ini bukan dari babi, nggak ada dari babi sama sekali. Jadi bahan-bahan yang di situ menggunakan tripsin itu kan juga memisahkan jamur, misahno, mengeluarkannya. Itu pakai dikutok. Nah, berarti vaksin AstraZeneca niku bukan dari bahan babi tapi pernah salaman. Untuk alat niku tok. Nah, secara fikih menggunakan alat yang semacam ini diperbolehkan dalam rangka hajat untuk dibutuhkan. Niku ten hadis Kanjeng Nabi pernah menerima salem yang tercampur dari anfiqatul khinjir. Memang untuk islah yang fiqat itu salem itu saka ususi babi. Kalau kan tapi tidak haram itu napa-napa. Sehingga boleh panganan itu dicampur kali anfiqah niku ten fikih niku asal. Terus dikiasaken teng niku lenga wangi campur alkohol dicampur khamr dalam tujuan islah. Islah niku ngeten. Khamr niku makanan niku lek gak dikai pengawet. Niku yo mambu terus lek idol kaya kami. Dikai pengawet campur khamr, alkohol. Nah, pengawet semuanya kok campur niku. Itu kalau sekedar islah enggak masalah. Islah niku sekedar untuk pengawetan, bukan untuk bahan campuran. Minyak wangi ini untuk ngawet no ambu, lek dikai ngoten ambune langsung hilang. Nah, kayak banyu wangi ini kayak terus hilang. Tapi dengan dikasih bahan dari khamr niku awet. Nah, niku lho niku halal, padahal niku jelas dicampur. Tapi lek khamr atau alkohol dilepokno lenga wangi bukan karena qadrul islah tapi krana ben akeh niku yo oleh. Dan hadis bahwa makanan yang tercampur anfiqatul khinjir niku mboten napa-napa. Terus fikih mengembangkan dengan mengiaskan dengan itu adalah minyak wangi dicampur karo khamr juga apa-apa. Termasuk sepatu sandal didondomi kali bulu babi. Zaman biyen niku sing gaweane bulu babi. Niku walaupun terus teles kenaan sikil gak apa-apa karena hajat. Lah, AstraZeneca digunakan untuk dengan menggunakan sebab itu hanya untuk memisahkan tok. Ngetokno jamur niku tok, bukan bahane mboten. Berarti kudu salaman menurut alwane. Nah, niku disepuro. Makanya umpama ora diwasuh. Umpama ora diwasuh, ngeten niki. Niku mawon pun disepuro. Apalagi setelah itu dibeli oleh AstraZeneca. Nah, niku basah niku kena basah. Karena sel niku basah. Sel niku bentuk cair apa bentuk baku. Untuk beku. Aslinya beku, tapi sangat cilik, gak iso lek ora dibungkus karo cairan. Untuk membungkus sing jenenge inang ngene. Jenenge wadahe niku lho niki. Wadahe niku inang. Dibungkus itu dengan inang terus dikeluarkan dari inang dengan menggunakan pangkeras babi. Niki padha karo Ajinomoto barang niku nggih ngoten. Saking ngoten, raiku nggih ngoten. Niku saking baktu setan yang diantaranya baktu setan itu bahan 9. Diantaranya nggih pangkeras babi. Nah, mulane sampean gak gelem
vaksin tapi gelem roiko, gelem micin ya lah. Ya padha karo gak arep pedes tapi arep sate kambing gitu lho. Ini kudu tradisi mboten napa-napa. Ini untuk vaksin enggak masalah. Wis. Niku mawon untuk poso sing secara fikih. Lah kita bahas dua wadi yang jelas yang senyawa dengan makanan, minuman, kumpul karo istri. Senyawa. Maka lek dengan Quran iku kumpul mubasyarah malahan. Jadi mubasyarah itu biasa mengeluarkan. Tapi mubasyarah tok ora. Mubasyarah tok niku lho gak. Pokoke ora mengeluarkan, tapi ora kumpul. Mubasyarah tenan niku sekarang niku yo gak oleh. Niku jenenge jimane mubasyarah. Kul itu walaupun dawuh Gusti Allah basyirun guna. Mergo niki majas mursal. Jadi telakul hal itu tatul ma'al. Padha kalih dawuh Gusti Allah aujahatu minkum minal ghaib. Kowe teko kok bisi kok wudu. Aujahatu minal ghaib alam tajidu ma'an kowe berusaha terus gak nemukan banyu. Fatayamam musaidan tayyiban. Mosok kok wisi. Oleh teko wisi tok ora yang dimaksudkan teko wisi itu adalah melakukan sesuatu yang biasa dilakukan di WC nopo. Nah, niku sing khilaf ya. Cara Ibu Hanifah Imam Syafi'i ya pokok metu saka dalan loro. Mbok niku barang biasa keluar atau tidak biasa keluar seperti darah. Baik itu najis atau suci, najis ya tahu kasroh. Nah, lek sing suci kaya krikil untuk mangan mores, sini jenis besar nih kan. Betul mana itu betul najis, tapi mutanajis. Wong ular sing metu saka anu iki, ana babi metu ulere. Ular ini betul najis, tapi mutanat diwasu kena ngoten tok lho nek. Wis. Cuman mungkin jadi pertanyaan. Lah lek wau najis, lek kira mboten ngarani najis, karena makfu. Umpama najis, lah niki karo banyu tok napa cukup padahal cara Imam Syafi'i kan najis babi harus di masuk ping 7 salah sajine dengan debu. Menurut pendapat sing kuat cara dalil niku mboten enten satu hadis di Quran sing ngarani lek najis babi niku harus dibasuh 7 kali. Niku pendapatnya mazhab Syafi'i. Dikiasakan kali asu. Ini masalah dogmatik, masalah ta'abudi mesti gak bisa dikiasno ngoten ngarone. Nah, lha sing teng hadis ora enek kan najis babi kok nang masuk itu tapi sing enek idza walaqal kalbu fi nakhina yahdikum fal yaghsilhu sab'a marratin ahadahun nabil biturab. Memang tok salah siji dengan debu. Tapi untuk khinjir gak ada dalam Quran hadis. Walaupun untuk khinjir diarani najis. Karena diharamna qurima alaikumul khaba'is dan dari Allah Ta'ala innamal khamru innama harrama alaikumul maitata wat dama wa lahmal khinjir. Ngoten. Ana mboten enten sing kudu kuman baswe itu mboten enten hadis iki. Ala Imam Syafi'i dan kita tapi li annahu abkhas. Rono lebih keji, mulanya akhirnya dikongkon itu lah. Saya kira dipikir apa najis karena keji. Nah ini sih. Cara kias niku kurang kuat. Nah ini sing rocek panggah. Sing rocek panggah. Wajib aku cukup dibasuh ping pisan. Wis niki kedawan lo bicara tentang poso dalam suratan. Nah,